Selamat datang di Widi 1990 Channel dan saat ini Anda sedang mendengarkan rekaman suara mengkaji agama Islam berbahasa Jawa dengan tema Pedoman Hidup Makmur. Tidak bosan kami selalu mengingatkan agar mengambil yang menurut Anda sesuai dan mengabaikan yang menurut Anda kurang sesuai. Segenap kru dari Widi 1990 Channel mengucapkan selamat mendengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek, masyarakat dek, dek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mulai dari ini. Tutup kalau kayak itu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Panjang. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ij'alni muqimas shalah Rabbi ij'alni muqimas shalati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal Rabbi ij'alni muqimas shalati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahilatan likulli muslimin wa tuhfatan likulli mu'minin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil kubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'd. Hadratul muhtaramin ingkang sampun para sepuh bini sepuh, sesepuhipun agami, sesepuhipun lingkungan, wabil khusus dumateng panjenenganipun simbah Yai Muslimin, bener? Mbah Kiai Haji Hartono, Mbah Kaji Ali, lan dumateng Bapak Mudin lan sedaya asatid-asatidan ingkang boten kuwi kula sebat setunggal-setunggalipun asma, boten mirangi rasa penghormatan kawula lan mugi-mugi tansah dipunmulyakaken Allah. Dumateng ashabul musibah, putra waya saking almarhumah Mbah Karsimah binti Parki, sedaya kemawon wonten wau disebutake Bapak Sulistyo Suntono, putrane pinten? Putrane pinten? 3, 7. Loh, Masya Allah. Wong riyen niku luar biasa nggih. Zaman sakniki tambah mengkeret, anak ra tau akeh-akeh, mesti loro, telu, mentok papat. Nggih napa boten? Tapi nek wong kuno 12 niki wis biasa, apa meneh 7. Malah pemecah rekor sak Jepara. Anak paling akeh niki tiyang mriku kandhang sapi siripan, wong tuwa bojone nggih bapak setunggal ibu setunggal, larene 23. Bayang-bayang lho kadhane kok guyu niku pemecah rekor. Nek 7 ijik umum, saiki 2, 3, 4, kadang-kadang durung duwe. Nggih napa boten? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu sedaya kemawon jamiyah ta'awuniyah mitung dalu kapundhutipun Mbah Karsimah binti Parki, sedaya kemawon ingkang tansah kula mulyakaken lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Mugi-mugi krawuhan panjenengan sedaya anggenipun ndongaaken Mbah Karsimah estu dipun tampi dening Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Saderengipun kula matur kathah, kebetulan niki kula panci perdana teng mriki nggih. Mungkin kan jenengan penasaran sapa sih kae kan wonten nggih. Mangkane niki jenenge yo kliru ra apa-apa. Wong anjen via telepon asale niku. Asale saking Ustaz Hambali terus diterusake masuk kalian. Ajeng moro ngene kula kebetulan kula mboten ten griya ten luar kota. Asline asmane Muhammad Hadirin. Muhammad Hadirin. Jane kula niki wong kondang amarga jenenge Hadirin.
Rata-rata nek wong pidato mesti ono hadirin ya. Nggih napa mboten? Tapi niki asma do Jepara fenomenal sampai digawe jeneng rumah sakit Sultan ha. Lah kira-kira dengan ngertos sing gadah rumah sakit niku ora ngerti ra sing duwe ana ning ngarepe jenengan niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Senajan niki asma fenomenal, tapi nalika kula mundhut ilmu belajar teng pondok Darul Hadis Al-Faqihiyah di Ahli Sunnah wal Jamaah Malang, kula niki kali Ustaz Nasihib satu alma mater. Ning gone Bafif mulai 95 sampai 2000. 2000 pindah ke Malang sampai 2007 yo bareng kali Ustaz Nasihib. Cuman piyambake kali kula bentene ajiane dhewe-dhewe. Nek piyambake ajiane menyang Arab, nek kula menyang Jawa. Makane kono suarane buater kaya bledek nggih. Nah, niki janjane sak pondok. Kula asli boten tiyang Mlonggo. Boten tiyang Jambu, kula asli saking ler mriku desa Jenggotan, makane kula gadah mungkin apa badan. Nah, kenapa kok babrak tekan Jambu katut dodo ngoten lho. Dan belakang tonggo kali almarhum Bunyai Mali Hati. Nalika asma niki ten Malang, jeneng kula niki damel poyok-poyokan. Sampai rencang Jakarta niku moyoki kula, jeneng kok hadirin, kayak enggak ada nama lain. Nek do Indonesia kan hadirin kan wong sing teko, kenapa mboten? Aku digasaki ngoten, bahkan rencang Madura luwe prono ngrasaki kula. Nama kok hadirin, hadirin hadirat, bedese radin bedese perak, kula digasaki ngoten. Mesti ana sing ayu, ana sing elek. Ketika niki pernah menjadi bimbang ten penggalih kula. Senajan wong tuwa gawe jeneng niki tujuane tafaulan kali Sultan hadirin. Bareng ngoten kula matur kali guru kawula Al Habib Shalih Al Idrus, murid kesayangan As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Mondok 11 tahun tengene Sayyid Muhammad. Bahkan nalika wangsul saking Mekah, Habib Sayyid Muhammad nelpon sama Ustaz Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih, aku kirim kitab berjalan ke Indonesia yang dipek mantu sama Ustaz Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih. Kula matur, ya Habib, kira-kira nama saya ini diganti apa enggak? Ditangkleti, tapi nganggo bahasa Arab. Kula ditangkleti. Namanya siapa? Hadirin. Napa ngendikanipun Habib Shalih? Khallu la tubaddil. Jarno ka usah diganti. Hadir barokah, hadir asrar, tak amini tak mbupol saiki. Ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu sedaya kemawon ingkang tansah kula mulyakaken lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Dan mriki kula panjenengan sedaya kenapa wong NU niki nek pitung dina kok leren ana ngajine barang. Kadang kan ngomong donga ora sementing rak donga, leren ana ngajine barang. Berarti niki wong ora tau ngaji. Ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki matur kali Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ya Abdullah bin Mas'ud, julu suka saatan linggihmu sedelok fi majlisil ilmi. Niki kira-kira ngaji kan ndok kene saatan niku sedelok. Lah ten mriki niki kulino sedelok apa suwe? Cekak apa dawa? Ibu-ibu cekak apa dawa? Oh ora mati deh. Kuwi tak muni dawa, pancen senengane dawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan berikut dipun ngendikaaken gawe kula jenengan sami ten mriki sekedhap mawon. La tamussu qolaman, ora nyekel pulpen. Mosok kok kene ngajar sing gawa kertas nek ditulis ngono. Kok sek kenthok kene apa badan. Ana ta ora?
Menawa wedok-wedok niku kira-kira mriki kalian jamukan sami. Musuhi mantan niku seminggu full napa arang-arang? Arang-arang begini. Lho kono kene kula niku setunggal ana, Ahad ana, Senin ana, Selasa ana, Rebo ana, Pon Jumat ana, arisan kabeh. Anjen sing lanang jaring gak tau to, anjen mumpet sih. Kene apa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Dan beriku wala taktubu harfan, orang nulis satu huruf. Kejaba diganjar dening Gusti Allah. Alfi ka'itki alfi rokobatin, koyok merdekake budak sewu. Bayang wong nek merdekake budak sewu. Makanya jenengan mriki lenggah sediluk tok ganjarane niki pirang-pirang. Lagi jenengan kula balesi salam kawula. Pas nalika kula salam dengan balesi wassalamu ka indal alim. Senajan alim niki secara definisi senajan wong paham satu huruf saja niki iso diarani alim. Makane wong wedok-wedok iki padha alimah. Amarga wong paham satu huruf mawon pun dianggap alim. Niku pun dingendikaken padha karo sedekah 1000 jaran sing digawe perang tentarane Gusti. Makanya ganjaran niki pirang-pirang cumaan ganjaran niki boten ditinggalake ning alam dunya. Makanya ad-dunya darul amal bila jaza. Dunya iki nggone ibadah tapi ora nggone piwales. Kenapa kok ora nggone piwales? Nek dibales gunane jenengan, kebunane jenengan iki ora bakal kamot. Nggih napa mboten? Kaya ketutake jenazah mulai saking pemberangkatan sampai nyolati sampai masjid sampai makbaro niki diganjar kali Gusti Allah padha karo jenengan diparingi sedekah diparingi gunung emas loro. Kira-kira nek anggere ana wong mati jenengan mangkat gunung loro kira-kira omahmu kebak napa mboten? Kebak napa mboten? Kebak. Mangane donya niki nggone ibadah dereng kene piwales. Ada sedekah Pak. Sedekah niki ten donya niki lagi ambune tok. Makane mugi-mugi sedekah niki saking bahasa den wau karsimah dadosaken napa pengangkat dadosaken peringan anggenipun karsimah wangsul mugi-mugi makbaripun dipun paringi dening Gusti Allah adem jembar padang amin ya robbal. Makanya lagi abuda. Makanya jenengan ra ngandel. Wong kafir lah. Kapan kok sedekah bakal diduhke balak dening Gusti. Meneh kok wong pitik mawon. Kapan kok ijik sregep sedekah. Jenengan ra bakal mentok ora nyembelih. Napa mboten? Iki goro aku kaya bari ra karo. Kula niki sesak pirang-pirang dina. Kira-kira ayam niku nek ijik gelem ngendhog, kira-kira jenengan mentolo nyembelih. Ora bakalan, tapi nek wis ra ngendhog isine nyembelih tok. Kira-kira dagake mas sembelih apa mantene komo? Lho, ngene apa boten? Makane donya niki nggone piwales, tapi nggone aman tapi boten ngene piwales. Dene ana wong sedekah kok diduhke balak dening Gusti Allah niki minangka lagi ambu mangke kula panjenengan sami kemuten akhirat amin ya robbal. Makane dunya niki masraatul akhirah kene golek sangu mangke nek kula panjenengan sami sampun kaya bakal simah amarga kula jenengan sami asline kula panjenengan sedaya niki makhluk abadi. Sampai dipun ngendikaken ulama ju'ila lakumul abadu illal intiqal. Kula jenengan sami niki makhluk abadi. Mati niki jane ra ana mung pindah gondok. Supaya napa tambah pengalaman kinapa mboten. Makane jenengan pindah-pindah sing asale ning jero rahim. Ning jero rahim bayi ning jero kandungan. Niku konsumsi makananipun napa Bu? Iku sing peteng-peteng tatakane. Jenengan nalika ngandhut anake jenengan sing ning jero kandungan jenengan pakani ngangge napa? Lho kene peteng karo anak iki lho beda.
Ya kere mane Pak ngeplok ayo apa ngeplok gedang ya anake mangan gedang. Ya ora gedange mak proses dhewe. Tapi bayi ning jero kandungan iki dikei jaran dening Gusti Allah. Munggo jenengan sami kepengin mengulang kembali nalika ning jero kandungan tak bakal doyan. Kenapa ora bakal doyan? Amarga bayi ning kandungan iku makanane getih sehat. Makanya wong ngandung ora makanya kira-kira dengan misalnya bernostalgia ternyata ya ini makananku dhisik kira-kira doyan loh. Tapi di program kali Gusti Allah saking sayangnya Allah kali kula dengan sami getih rat niku nek awan digawe adem dening Gusti Allah nek enjing digawe anget dening Gusti sing nyetel iki Gusti Allah. Lah nalika kula dengan sami njero wonten donya ci alam gaib mungguhe bayi. Bareng wonten metu ning alam donya. Bayi metu iki dipaksa. Dipaksa supaya metu. Makane bayi mesti nek lahir mesti nangis, dinapa mboten? Jangan nate krungu bidan bayi lah. Dukun bayi lah. Ana bayi metu perate terus guyu lata-lata ana. Ya buane sok pencolot tak kira apa mboten. Bareng metu wah, ya belayu. Bayi kok metu nangis bayi niku duweni gaya nalika metu mesti gundul dinapa mboten amarga niki gambaran kowe nek wis manggon donya karakter manungsa iki serba gundul kepengin roh motor kepengin duwe ana sawah kepengin duwe sakrowe kepengin dipuaki niki makanya bayi niku metu ring alam donya mesti gitu. Tapi sebaliknya nalika kula jenengan sami, engko nek wis pindah teng akhirat, wong mati rata-rata tangane ngeten apa ngeten? Beber apa gegem? Beber, ora bakal ngene. Misalnya kok ana mati kok ngene, iki mungkin dhisik zaman menalika urip watake mantan petinju, ngene apa mboten? Asale giti anu tangane ngene terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, makanya ini hanya pindah mawon. Makanya kula jenengan sami ampun kuwatir apa meneh bakal siman iki 70 wong kok umur lebih dari 70. Niki pun enten jaminan dening Gusti Allah ja'alahu inaba. Bakal digaweno kepenak ganti dening Gusti. Lah kula jenengan sami ten mriki mung ndongaake mugi-mugi putra wayah saking Mbah Karsimah dados putra wayah ingkang saleh salihah amin ya rabbal alamin. Ucapan syukur monggo kula panjenengan sami tansah aturaken ten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kang makapal kula panjenengan sami. Wong niki kerek nandure napa mboten? Wong kok nandur apik mesti bakal dibales dening Gusti Allah apik. Wong kok gelem ndongake tanggane nalika seda bakal didongakno wong nggih napa mboten. Kadang kan ana sih wong sugih ngono kuwi. Tak tau mangkat hormat ra tau, ana tanggane seda ya ra tau ketok. Ana ta mboten? Wacara ngono iki titen ana engko nek mati ora sepepi lho nggih napa mboten. Makanya nek misalnya ana wong sugih kok rame iku biasane ana bocoran ana embel-embele iki napa mboten. Nalika ten plangga niku wonten tinggal tiyang sugih terkenal. Baru ngoten ana bocoran informasi nek pas mitung dina jadahe niku nek lanang ana sarunge wedok ana kudune. Niki wong sak sampe kelak sedoro mriku iku do mangkat kabeh. Karena nopo kebutuh nek lanang ana sarunge nek wedok ana ku bareng mangkat kok ngarepan wis dikeki besak jadah niku wis dicekel mlaku niki mbek mikir mosok sarung kok entenge ngene ya sarung kok entenge meng bareng ngoten linggih penasaran kaya gak mungkin ki ana sarunge digiage bareng digagapi sing gagapi ono buri ra mungkin ngarep gagapi kene apa bareng digagapi mek benyol jebule ora sarung jebule apem sobek ora ayo
Makanya wong niki kerek nandure. Kula yakin bakal semah niki tiyang sae. Amarga sing ngajeki wong pirang-pirang kene apa mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ucapan syukur, ucapan sholawat pengasanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi barokah sholawat tengene Kanjeng Nabi. Wong kok gelem maca sholawat tengene Kanjeng Nabi. Bakale mangke nek sedo nalika sakaratul maut mangke ditunggoni ruwe Gusti Kanjeng. Nek wis ditunggoni ruwe Kanjeng Nabi, kula jenengan sami bakal dituntun kanthi waosan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kenapa kula matur ngeten? Amarga Kanjeng Nabi nate dawuh dan niki hadis pernah dipungendikaken sama Ustaz Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih, wong kok mati ora pernah ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, matine suul khotimah. Niki pegilan lho nggih. Nek dipikir-pikir ngimpi ketemu Kanjeng Nabi niki angel. Kenapa mboten? Nek ngimpi ketemu yu kantem gampang napa angel? Ya gampang era katuan, ngimpi ketemu yu ngatemi kan gampang. Nek ngimpi ketemu wali niki kadang-kadang wong niki kadang-kadang keblithuk napa mboten. Makanya jenengan ngimpi ketemu wong saleh delok sik turune jenengan jam pira, duwe wudu apa ora? Aja cung gabrul nggih napa mboten. Amarga winginane kula nate niku ten napa stasiun Poncol Semarang. Niku ana tukang becak jagungan mbek kancane. Bro, tak kandhani, Bro. Ana apa? Dek bengi ngimpi nek ketemu Sunan Kalijaga ta. Lah kancane kaget. Lho, masa? Kowe dikai apa? Nomor te. Yo bayang ya. Lah iki ra Joko kali ora kali. Lah wong ana Kanjeng Sunan Kalijaga ning nomor iki nang blodok kira apa mboten. Lho, makane hati-hati. Lah niki hadis nate dibahas kali Sayyidil Habib Umar bin Hafid pengasuh pesantren Pondok Hadramut tadi niku ngendikaaken nek wong sedhep maca selawat mangke nek ajeng sedo nalika sekarat nalika dirubung jutaan iblis mangke sing teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis Kanjeng Nabi rawuh mangke jenengan kula dituntun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu sedaya kemawon ingkang tansah kula mulyakaken lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Dan mriki di samping kula jenengan sami ndongake Bakar Simah, nggih ndongake putra wayah. Kenapa mboten? Amarga yang paling terpenting niki anak turun. Wong tangga dulur niki mung sak derma, kenapa mboten? Paling ya mentok kol mitung dina. Engko matang kula ya jarang-jarang sing diundang. Nggih napa mboten? Mosok semene kene diundang kabeh ra jebrot, nggih napa mboten? Mesti jarang-jarang. Mangane sampai kewajibane anak karena wis di wong tua wis ora ana. Wong tua wis ora ana niki megidan lho nggih. Hati-hati khususnya sing nom. Wong tua nalika urip iki cek gampang diukala-kali, nggih napa mboten? Tapi nek wis ora ana, ora bakal iso diakali. Bahkan sampai dipun ngendikaken tu'radu amala ummati. Setiap amale wong Islam
Niki saderengipun disuwanaken kan karsanipun Gusti Allah niki disodorke dhisik ing wong tuane. Lah nalika nek wong tuwa delok rapote anake elek kira-kira wong tuwa sedih napa guyan-guyu. Sedih. Makane napa anak niki mangke sukses ora tergantung sepiro anggene bekti karo wong tuwa. Makanya sampai dikatakan Al-Habibul Imam Al-Qutub Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih sak cendek-cendeke anak dihitung bekti karo wong tuwa niki saben dina sedina sewengi paling ora angger bar salat kirim makane anak niki tugasane wis wong duwe wong tuane wis ra ana wa du'a wastighfaru lahum dungakno ya macake istighfar kanggo wong tuwa. Amarga napa istighfar niki sesuatu yang sangat luar biasa. Sampai dipun ngendikaaken wonten setunggal tiyang niki nate sowan tenggene Mbah Khalil Bangkalan. Dengan kapan Mbah Khalil Bangkalan? Halo. Kenal ta ora? Ora kenal. Tapi ngerti sih. Oh, berarti ora kenal banget. Berarti ra tau jarah wong kene wae kan ngoten. Berarti ngerti, berarti tahu jalan. Mbah Khalil Bangkalan niku nanti disowani tiyang sekawan. Sepindah. Rata-rata kiai niku nek diparani wong niki duwe masalah apa ora duwe masalah. Tak takok nggih. Kira-kira kiai niki nek diparani wong iki biasane wong duwe masalah apa ora duwe masalah. Mesti rata-rata duwe masalah. Titen-titenan. Wong Jepara iki modele iku rame. Nalika Jepara kolak nggone pule mriko ngene iki sinten niku sing wonten Jamiyah Buddha wong Jepara niki kebut larut rono jarene nek ngaji ndok ana mari mbok gawene ngene iki ra cara wong perkara sing berharga dijulke perkara sing sepele iki napa mboten makane jenenge ngaji ku diniati sing genah. Makanya rata-rata kula gadhe rencana ngapalke Dalailul Khairat. Poso 3 tahun nalika wis bar ngapalke Dalailul Khairat. Pinter ya ora, sugih ya ora, bojone elek galak pisan. Iki ra sampe-sampe wong nggih. Loh, ternyata kesalahan iki nalika pas ngamalake pertama. Pas nalika ngamalke Dalailul Khairat niku tujuane tak amal nih aku lah dadi wong alim aku lah dadi wong sugih aku lah duwe bojo nek wis ngarep niku bakal di napa welehke kali Gusti Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki Mbah Khalil niki wonten tiyang sekawan suwan niki Mbah Khalil nalika riyen dereng enten jembatan Suramadu bareng mangkat bareng-bareng dugi ngene Mbah Khalil tanglet saking pundi Mas kula saking Sidoarjo Mbah ana apa anu Mbah kampung kula niku mboten nate Jawa sampai nganake surat istisqa sak kiai iki tumplek-blek mamur ora dikeki ngono nang ya wis sadere wong kampungmu kan istighfar sing akeh insyaallah kok bakal udan terus maksul niki tiyang. Terus isi tak ditakoki kowe piye Mas? Kula saking Jepara, Mbah. Lah napa? Lah mebel kocar kabeh. Bareng duit kerek sithik tak tukokno wedhus malah mencret kabeh. Sobek ora. Pun ngaten wis kerek keri-kerinan tak dolen bakul sate ana sithik. Tak ke buka sego kucing malah udan angin ketera angin. Jumprut Mbak, ajur kula niki. Lah terus kepiye nang kersane balik meneh piye Mbak? Wis gampang lah nganggur istighfar sing akeh ora teko bali. Kok ngoten Mbak? Suwun yo Mbak. Rata-rata kan mesti muji para nggih. Angger melarat, angger kolep, bangkrut, mlayu niki ya. Tapi nek sukses mlayu niki ndi? Lah tapi sing lanang-lanang mlayu niki ndi? Pukro, dene apa baca? Temen ngalih kabel wae. Saiki ngalih bar mambak niku lho nggih. Ya aku ya ngerti ya. Wong kula nate niku pas pungkruk lagi rame-ramene pungkruk. Kula niki kali Ustaz Nasihin
tindak tenjubel, pengajian umum tenjubel. Sing nyupiri kula wonten sekali. Baru ono gendingan wong loro, yuk, wis aku kro yuk aku. Ayo aku ngono. Ora mampir lho nggih, itu salah paham. Bareng liwat kono Bu, mobil tak tutup kabeh, wong kancane irengan aman. Bareng ngoten kula liwat niku masyaallah, kira-kira temenan koyo lagu iku mangku purel ta apa iki lho. Ora trimo pupu Semeru bolan, kira apa boten. Kowe ndok ngarepan jejer-jejer aku ning jero atiku be. Ustaz nasihin ya Allah, makane rame aku. Akabe mobil ya malah makilan kira apa boten. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung bocah sing nomor 3 ditanggleti lha kowe piye kan? Ngeten Mbah. Kula niki dadi wong lanang niki tak kawin-kawin. Lah kene mboten paceng nggih Mbah. Ana bocah kula karep jebule bocahe ra gelem. Ana karek ngene iki. Sobek. Ana bocah gelem wong tuane ra gelem. Jare masa depan kurang genah. Lho kata lho nggih. Lho, perjalanan urip niku lucu nggih napa boten? Kula saderenge pikantuk Jabu niku. Kula ten Jabu Timur dhisik. Lho Jabu Timur ana setunggal bocah hafidhah. Rasa tak sebut lagi jenenge. Engko ndak mari masalah. Bareng ngoten kula nyamar. Kula mara niku boten sarungan, kula nganggo celana jin, ora jin lho ya, jin. Celana jin bolong-bolong topinan kula dolan mriku. Lagi notok lawang. Assalamualaikum sing metu kangane jebule malah kancaku sekolah. Aku lek dolan. Baru mlaku lurin, apa? Dolan ngajimu aku ngono. Wis kadung keprogok. Bareng ate kula mlebu. Delala wis rebukan kanteng-kanteng, bocah iki oke. Aku tuh bocah iki ngerti sejarah kula. Cuma sing ora ngerti. Rutine kan katoke bolong niku. Bareng ngoten ternyata ada pilihan yang lain orang jajan. Aku sih gampang, ya wis, tak gelem ya apa-apa. Naluri wong lanang Jepara kudune iki karakter. Putus 1, muncul 1000. Ra ngoten nggih. Aku ya ngono ah. Malih. Delala kok iso kebuagok kok Jabu Timur. Ora jarak niku. Sing ngene napa takdir iki ora iso dirubah. Kenapa mboten? Bareng tok ten Jambu kula hitung-hitung kali rencang Ustaz Nasinu gadah ijazah saking guru kula Habib Rahman. Nek kepengin ana wong nikah dihitung jenenge. Tapi nganggo abjadun nggih. Bareng dihitung hasilnya tak ijab. Hasilnya piye? Hasilnya niku awalus sha'ab wa akhiruz zan. Pertama rekoso, akhirnya kepenak. Aku rak boten purun nggih. Kira-kira dengan gelem rekoso dhisik penak akhirnya. Rata-rata rak gelem wong dongane jenengan mawon Rabbana atina fid dunya hasanah lho nggih. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Bareng ngoten rak gaduh iki dirubah wae. Tak rubah dengan cara bojone kula tak ganti jenenge. Bareng dihitung malih hasilnya luar biasa. As-sa'du ma'arfoha fulusun kasir auladun kasir. Anak berat, duit berat. Wah ini gaduh aku. Bareng ngoten apa yang terjadi? Baru mama baru berjalan 3 bulan, istri hamil 3 bulan. Ternyata janin niki bermasalah. Satu di rahim, satu di luar rahim. Aku bingung kok. Dokter tak tahu, Pak dokter, kenapa janin istri saya bisa pindah di luar rahim? Apa terlalu kenceng aku ngoten. Lah kan jujur sih. Dokter tak tahu iso jawab. Saya juga enggak tahu, Pak. Dan itu dadi masalah nyatane pol sakniki bakdo proses operasi niku sampai sakniki dereng kagungan putra. Makanya dengan dungake nggih 2007 23 niki 16 tahun lho nggih. Makanya kula ngajar ten SMP niku nek delok cah cilik-cilik wis tak anggap koyo anakku. Kadang lagi njaluk duit, durang dikirimi pakane sih. Ndo pojokan kata begini do nek jajan direk dikirim di Pak. Aku koyo apa to sih? Lek kepengin anu aduh kok makane tak mikir blas. Aku tak nasihati sabar do. Iki wayah uang wong digawe pirang-pirang. Jajan piro do?
Nggih sak kelas jenengan Pak. Tak kei 5.000 dek ngenyang iku. Untuk apa tapak 5.000 ya wis tak kei 10.000. Jadi kula derek ngajar teng pondoke Mbah Hafiz niku SMP ning ngene Mbah Hafiz ngomong niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng ngoten wong nom niki sing sak payu kawin-kawin niki padahal wong nek di bojo. Dawuhipun Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, wong jomblo salat niki hanya 1 derajat. Tapi nek wong wis omah-omah dirubah dening Gusti Allah dadi 40 derajat. Bayangno, enak wong di bojo apa ora di bojo? Makane kula nggih mikir, iki nek bojo siji 40, nek bojone loro kira-kira piro? Wani gayamu. Wong aku ora wani kok. Bagane wong diporo iku macam-macam. Kula digodani kali rencang Jawa Barat, Yai. Rencang Jawa Barat itu gak ada pesantren, winginane kula bikin mriko niku ajeng dinikahke paksa. Kula sing dipaksa. Ditokno santri ini kon milih, wong tuane ditelepon moro, aku ora duwe duit mas kawin diutangi, bayar enak ta ora? Ngoten kula mikir do omah ya Allah. Alun-alun apa bunderan ngabul iku ta, patut telu kira ana sing lanang. Patut lanang tapi itu ngabul iku. Wedok ya. R.A. Kartini, Ratu Kalinyamat, Ratu Sima. Iya nek wong diporo karakter kaya R.A. Kartini, trimo dikabul buku. Kenapa boten? Lah nek karakter kaya Ratu Kalinyamat, suduk pikir setawa. Ha iso ketok ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek karakter kaya Ratu Sima iso tipu anak baduke kula jenengan. Kenapa boten? Makanya hati-hati Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, wis sampeyan. Wayahe dungane ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing setunggal diaturi kalih Mbah Khalil. Lah kowe piye kan? Padha wae kasusmu mboten, Mbah. Kula niki dikon wong kampung. Kula niki kemalingan terus. Dikeki satpam portal ya sing kemalingan. Lah ini solusine piye, Mbak? Wis istighfar sing kenceng bakal beres. Niki tiyang sekawan langsung zaman riyen kan Perak kali Kamal nggih. Pas ning dermaga Kamal niki wong papat iki ketemu meneh. Biasa wong sowan bareng kan mesti takok sih. Ketika iya apa kan wonten sing biasa. Niki nggih jagongan ujug-ujug. Takoke kaya apa? Istighfar. Lah kuwi istighfar. Kasus semua apa ta nek padha iki? Bareng ngoten disebutake kasus yang berbeda, obatnya sama. Bareng ngoten wong papat iki rembugan katanya tak keliru si Mbah Khalil. Balik yo ah. Lho bayang kelasé Mbah Khalil lho nggih. Kelasé Mbah Khalil nate diraguke. Makanya terimane kula jenengan sami sing kiai kampung diraguke masyarakat lumrah kena mboten. Kadang kan sing zlotok sih. Kowe nek kepengin sugih ngamalno iki, insyaallah sugih. Mun iki jaratane dogrem. Alah iki yo mikire dhewe ngono Pak. Coba nek sugih lak mon biyen karo tenge. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah Mbah Khalil mawon diraguke. Tiyang sekawan iki balik rono. Bareng balik, lho ana apa nang balik? Anu Mbah ngapunten saderenge. Kula ngapunten, ana apa nang sebutno apa-apa. Kula niki janjane komplain Mbah. Komplain apa kan? Lah niki penyakite dhewe-dhewe nek istighfar kabeh ta, Mbah. Lho kok dokter apa sing wong nggih? Penyakit dhewe-dhewe obatnya padha. Bareng ngoten Mbah Khalil niku matur gujeng, ya Allah ya Rabbina, sing salah ora kowe, sing salah aku. Kenapa ora tak kei dasare? Dokter kan disebutake nah, fakul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Niku ana sambungan ayat ing malih. Dan niku dipun dawuhaken yursilis sama alaikum midrara. Kowe nek istighfarmu kenceng Gusti Allah bakal ngudunake banyu sing langit sing deres. Sing kampung ora tau ten piye lho jawabane. Oh nggih pun nek ngoten mantep lah. Balik. Lah iku sing bisnise kocar-kacir ayat iki jek ana sambungane neh. Wa yumdikum bi amwalin wa banin. Bakal kapan mongko sedep istighfar bakal dilipat gandake, dimumoh-mumohke. Dunyane akeh, anak embel
Piye mantep ta ora? Nggih, Mbah, mantep. Esa. Sing ra payu kawin. Sing kowe nek ndak ngono tak takoki wong wedok donya karo widodari niku ayu dina. Ya ayu widodari Mbah. Donya ra ngono kae. Nek napa ngiler ya ngomong basin. Wah, kita. Wong widodari sing ning swarga sing ayune kaya ngono. Diserampang nganggo istighfar wae kena. Wa yaj'al lakum jannatin. Niku terus sing sitoke meneh sing kemalingan terus tak takoki nang kira-kira ana wong sing wani ngrampok swarga. Sak kondang-kondange rampok ana sing ngrampok tekan swarga. Lah ana sih. Makanya terpikir ayat sing terakhir kan wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Bareng ngoten wis teman-teman bebas nek ngeten yo mantep. Balik kabeh niki ya sekawan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak-bapak dan ibu sedaya kemawon ingkang tansah kula mulyakaken lan mugi kita tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Nek wis pesen kare anak niki kaki kula jenengan sami sangu kula digawa kula nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Niki hadis nanti diwaos seorang muhaddis besar sama Ustaz Imam Al-Hafidh Musnid Dr. Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Fahim. Niki sanate musalsal. Cuma kalau betul apa? Niki hadis kanjeng Nabi dawuh. Khamsatun yubtilullah a'marahu. Wong limo niki bakal dikei umur cekak. Yubtir niku ana umure dawa tapi digawe maksi. Lah yubtir niki artine cekak. Cekak niku ana sing cekak temenan, ana sing dawa tapi umure entek gemaksi. Dipun terusaken wa yushaddid samlahu. Allah bakal ngotar ngacir kelompoke. Rumah tangga kocar kacir, seduluran kocar kacir, kapan kok lakoni 5 perkara niki. Makane ana wong napa bangkrut kok ana 5 perkara iki, aja kakek dukun, mungkin itu kesalahan Anda. Nggih napa boten? Salah pun dawuh Kanjeng Nabi, wa farik alaihi dhai'atahu. Gusti Allah ngocar ngacirake segala bentuk usaha. Sing paling ngeri wa yumituhum ala su'il khatimah, matine su'ul khatimah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayati Ratal alami ya uwailal judi wal karami ya uwailal judi wal karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Amarga jenengan wis mulang alih nggih. Aku nek susu ya ora kepenak kenapa mboten. Jari Pak Mujin jari pindah-pindah. Niki malaikat Israel ngekos untuk daerah kene Bapak. Ya ora nek wayahe kok nggih. Wayahe mana, wayahe digawe, wayahe mati. Dan ngoten sih. Kabeh kerek wayahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepindah tiang sing umure cekak. Usahane kocar kacir, keluargane kurang karet matine suul khatimah. Inggih menika al-mutakabbir, wong sing sombong. Sombong niki rata-rata wong duwe ilmu niki iso terjangkit penyakit niki. Sombong nyatane iblis. Iblis niku maqamul musyahadah. Roh Gusti Allah. Ngibadah 80.000 tahun. Gara-gara ego yang sangat tinggi, merasa lebih baik daripada Nabi Adam. Khalaqtahu min nar wa khalaqtahu min tin. Kulo digawe geni Gusti Adam kok lemah. Kira-kira nek jenengan tak takoki geni mbek lemah apa iki? Hah? Ora iso bicara. Ayo, iki iblis gara-gara niki. Makane wong bengel niki bahaya.
Makanya muga-muga kula dengan sami senajan duwe ilmu tapi ojo nganti duwe karakter kaya iblis. Yang kedua, kekayaan. Wong iki nek sugih biasa niku mentang-mentang kene apa badan salib sithik langsung digudang kok. Kene apa badan suara nek kok kiwa diblayar sisane. Krisane budian. Bareng gudang ditopon dan ayo PPA lho kene apa badan. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang ketiga, nek wis sugih biasa wajar. Wajar iki biasane nek wong ayu, biasane rada nyepeleke wong sing elek. Kene apa badan? Ro kancane kulite rada kruput-kruput ireng ngono digasaki. Ora iku perawatan ta ora ta. Kok teko skincare, lah glowing. Kira mboten. Mene saiki wong wedok iki glowing. Cuman kadang-kadang nek bengi niku kaya bulan, tapi nek rino nek bengi sore kaya napa? Kaya apa? Nah, kadang-kadang raine putih, gulune ireng, tangane ireng, sikile. Hale piye wong larang nek kebiroke kabeh ra bangkrut. Iki napa boten? Allahumma sholli ala Muhammad. Bagane kula dengan sampe muga-muga dadi wong sing sombong. Lah biasane wong sing ngono ki rumangsa. Nggih napa boten? Makane aja rumangsa. Jajane makane Kanjeng Nabi sampai dawuh, wong iku ora bakal iso mulya nek ora dimulyakno Gusti. Diumpulno wong kaya apa wae nek pawakan elek mamula tetep elek. Nek wong apik dijur kaya napa nek mamula apik tetep mamula apik. Tak kei contoh, duit niki 100.000 dengan 2.000 sok padha napa mboten? Padha kertase maksudnya. Angkane tok sing beda. Nek ra ngandel duit 2.000 dimenyaki ambu wangi. Karo duit 100 dedak wong, wis dedak wong duyoi wedhus. Kira-kira jenengan milih sing 100 apa 2.000? Beda-beda 100 apa 2.000? Aja motor duiten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ra apa-apa aja wedok niku mesti senengane duit nggih. Ora kono ra kene ra bojone preman, ra bojone kiai padha wae. Amarga zuyyina linnas bi hubbi syahawat wan nisa. Wong wedok niki cenderung matanya mata duitan. Lho kadang kok nek ra ngandel dinginane viral ana perawan dirati tuwekan. Ngono sing koyo ngono kok gelem. Kira-kira wong wedok kene tak takoki, anakku perawat pipek wong tuwek, mas kawine sak jaruke. Omah gedhong magrong-magrong, mobil Alphard. Kira-kira jenengan dadi wong tuwa mengizinkan apa mengi? Alah paling lu digolekno tombol sekarang-barat. Didolake donga Bali. Mbah Haji Hartono, Mbah Haji Muslim. Sebulan bah, tak gelem. Kadang-kadang dikadani di gelem lho. Nah wis tuwek wae kok. Engko kaya obat kuat. Engko ora jantunge copot. Engko nek copot mah engko nek mati kuwi dadi rondo sugih lho. Ki golek wong lanang sing model kepiye gampang. Iya ta ora? Ayo, ora usah dipungkiri. Tapi nek lanang rata-rata wong lanang ora foto duitan, tapi mata keranjang. Ora ngasil ta sing ngomong. Mas, iki diburi deh. Kira-kira nek ana jenengan ana wong wedok ayu roke elek. Kalau wong elek roke apik milih sing ndi? Wah sembarang ati pendirian. Rata-rata muni ayu lah Pak, sepenting ayu roke elek ra apa-apa. Ora ana kanca apa-apa kok kadang-kadang. Alhamdulillah ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku yang pertama, sombong. Tak kasih dah, wis setengah 10. Dereng wae. Aku kudu ngombe iki lho, ana ese. Nek ono ese kan seger mesti. Aku ngombe boten sing beralek. Bareng panas sithik-sithik. Engkang nomor kalih sing mangke umure cekak. Usahane kocar-kacir. Rumah tanggane korat karet mati di suul khatimah walladzi yada'u sholata subhi wong sing ninggal salat subuh. Mriki berah apa sih Cek? Jujur. Sithik apa berah? Berah. Menawa sing nomor ngono iki.
melek pol jam setengah loro, pol setengah telu, bablas kira-kira kelilir subuh apa padang? Padang. Mun alasane jare nek keturunan iki ra apa-apa, lambemu. Tak kandhani ya. Sing dadi undure salat senajan turu iki undure salat, tapi kanggo aturan. Kenapa sampai terjadi ana kondok salat? Nalika perang Khandaq, Kanjeng Nabi kan duduk parit. Baru duduk parit di lembur, Kanjeng Nabi niki kekesel. Bareng kekeselan Kanjeng Nabi niki sare niku kali lungguh. Lungguh tapi ning gurine niki ri. Lalu Kanjeng Nabi kok ngantuk ngata pri melek mripate. Bareng wonten Sayyidina Bilal roh Kanjeng Nabi kaya ngono mesake. Kanjeng Nabi ingin istirahat mawon. Makanya Kanjeng Nabi ini gaya tidurnya miring. Miring nganan. Wong iki nek miring nganan jantunge jenengan aman. Aja ngiringi wong. Nek ngiwo jantunge jenengan ketetek kaya mriki. Makanya miring nganan nggih. Lha iku Kanjeng Nabi carane ngono. Ora setuju. Lah kok jenengan sampe ora turun mekangkang bisa alih. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, bareng Sayyidina Bilal matur Kanjeng Nabi jenengan sare Kanjeng Nabi. Sayyidina Bilal niku budak wis terlatih. Ra turu telung dina telung bengi bogawe mampu kuat. Bareng muni jaga jebule malah keturun. Bareng ngoten Kanjeng Nabi pas sengenge wis ketok. Kanjeng Nabi niku langsung ngilir innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho nek wis padha, tangi. Ayo salat subuh. Lah nek kula jangan sampe ora wis reti turu setengah telu. Kenapa ning dhuwur kasur? Ijik kipas anginan sisa. Kira-kira tuku tangi siku gampang apa angel? Angel, mana sing ngandani niku tuwekan. Lho kene nek subuh niki sing ngandani tuwek apa nom? Tuwek. Masa dai pun nom yang mlungker. Kono ra kene padha. Wis tuwek, suarane ra jelas. Allahu akbar, Allahu akbar. Ra ada deblungker kabeh. Mangane sing tukang ngaten mriki sinten? Sing tuwek lho. Berarti ya. Nganu berarti nek kepengin wong kene do tangi nalika subuh, iki jan-jane gampang. Gampangnya pripun? Ujiane jenengan aja selawatan, tapi gentine lagu Jawa. Ora tangi. Lho kandhani kok. Niki cerita asli. Tiap jlegong mriko. Kula diceritani kali guru mantan guru sanawiyah Wahid Hasim. Niku cerita kali kula. Dan jlegong mriko ku pas wayah udan sing nganten kan tuwekan. Bareng nganten wis lebar selawatan nganggo selawatan biasa. Sholatu wa salamu wa ada wong tuwa. Ala Tuhan Rasulillah. Sholatu wa salamu wa ala Yasin Habibillah. Pol selesai. Dindani 10 menit lah ana wong moro. Seberapa jam lah masih moro. Nganti setengah jam, setengah 6 durung ana moro. Berikut diwalik selawatan. Iki piye ape salat ra ana ewangi. Iki piye ape jamaah ra ana imame. Becike kowe mene wae musolae ayo diblokake. Astu digelu tuh kok sak kampung. Dipisoi ngalor gitu. Berarti mendel mawon bareng dipisoi wong ngalor gitu. Berarti mendel mawon. Bang, gendeng tak panas. Lah kan macam sih ya. Coba amuk ngoten ngapun iki berarti lagi ngono. Gendeng tak panas. Selawatan apik-apik malah digenti bareng kebrukno musala bareng. Dunyamu gawe musala, lain macam-macam. Bareng ngoten berarti terus matur. Wis mareng nek ngomong gentenan aku. Sing gendeng iki jane kowe apa aku? Ya kowe selawat apik-apik gendeng iki piye-piye. Sing gendeng iki kowe. Kenapa selawat ora ngono? Lah tak genti nek malah kejo ngono. Bareng ngoten ya ayo. Ini sing gitu balik. Makanya nek ada cacakan musuh lagi lho. Engko nak dimakan ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad.
Aduh, wis patok. Hah? Hah? Wal kadzab. Engkang nomor 3, era loro iki. Wal engkang nomor 3 wal kadzab, goroh. Makane dadi kok aja goroh, iki napa mboten? Apa meneh ring wong tuwa juga goroh. Rata-rata wong lanang ta wong wedok sing sregep goroh. Lanang ta wedok? Biasane wedok iku urusan duit. Nek lanang urusan apa? Ya padha wae bal bendino kate nyelempet do kene. Kadang-kadang ngomong, "Ade nak ngono ki aku ape njaluk rokok ning dipisahi ya, Pak." Atau kok nyedot tumpar kana kadang-kadang. Nah kadang-kadang. Tapi wong lanang kadang-kadang ngono ndodoke. Kula riyen niku saderengipun napa ngaos. Wong pancen jenenge wong urip niku ora rekoso barang nggih. Bakdo nikah ya tak cerita mau rumah sakit dan lain sebagainya. Kula nanti nyambut damel tentang pengrajian 2 tahun gitu. Dengan kertas piyambak pengrajian rekoso nek kayu meh kuwedi. Ngono iki tangan ora molor tak bel. Tanganku dicekel ngeten. Kare ujung napa daerah sentra patung. Lho Mas cilik tapi kok rasa ning jerat iku. Rasa kakres ngene iki kepeksa. Asto niku. Bareng ngoten napa kula gadah rencang niku. Pancen nek urusan ngono-ngonoan iku. Nek wayah poso, persentase 70% ora poso, 30% poso. Dina apa mboten? Sing tau pikir poso-poso iki lho, poso ta ora? Lah kula niku poso ngidu mawon mboten enten. Perkara saking rekosane mlaku lek sedina ora sambu adoh. Nyuruh lore niku lho. Angger wis ngongkon jegur ring pulah sak awak-awake dilebokno kabeh. Ku nyuruh meneh tekan mau masak teko sekali dikat entek. Kula gadah rencang niku kok mau sahur tapi tekan pengrajian Bu. Nggih napa mboten? Ha iki meh poso sih. Makane kula ngate rencang ngoten. Bareng mulai niku tak titeni. Helme kan tutupan ngeten. Nek mulai helme dibuka. Terus mangap ngono terus. Tadi tadi iki nek anggere mulai kok helme dibuka kok mangap. Bareng jam riyo dino tak takoni kan. Kowe dek mulai dek mangap gini. Anu kan aku bar buka sih. Ngene aku mangap kan cangkemku garing. Nek tekan omah, aku yo gaweku lemas-lemes, rumangsane kok. Tapi siji dino nate sobek awake. Delalah sahur bengi tengah wengi. Sahur niku delalah rapate dilawu, digorengake ndok. Anake sitok-sitok, pakane sak telu dhewe. Pakane takok sak telu, Dik, wong anake sitok-sitok. Ngene lho Pak, iso kan gawe abot. Tak kene telu, siji sak perjalanan, siji kanggo gawe, satu kanggo mulai. Dadi ndok wis telu. Bareng dipuangan lampung-lampung tekan pengrajian langsung buka. Bareng ngoten gara-gara kakek mangap iki. Wetenge masuk angin. Masuk angin kerokan baru ngoten kan izin mulai sih. Dok, kamu ya, Dok. Gini Pak, sekolah matawaku deh. Delalah tekan omah dikeroki sing wedok ya Allah Pak, poso-poso ki perjuangane ki anak bojoku sik ngene ya Pak. Ya aduh aku tuh ora kuat. Warung dikeroki glegekan mutah-mutah. Muta-muta bojone niteni ndek bengi mangane nek ndok kok iki metune sego pecel. Lah sing kuwi terlanjur ngamuk-ngamuk Pak, iki gorobe aku yo Pak. Iki wis tak gorengake ndok telu, jebule ke buka nek pengrajian. Ora ki aku poso. Ha iki pecel ngene kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya sopake Allahumma sholli ala Muhammad. Engkang nomor sekawan, engkang nomor sekawan al-khain. Khain niku menipu. Jenenge wong kok uripe nipu, buka usaha apa wae, kocar kacir apa mboten. Beres. Wong kok pegawaiane nipu, tetep rumah tangga iki kocar kacir. Makane saiki kan serba tipuan nggih. Wong elek iso malah ayu. Iku lho ape? Tanggaku iku bugawe nang kompor listrik. Sing wedok nganggo aplikasi nganten. Ha sing kono lak kepropok rumangsane sing wedok sing ditinggal bugawe niku kawin meneh. Pokoro-pokoro napa nganggo aplikasi
Wong saiki kulit elek iki ndok foto iso male apik, irung pesek iso bangir, kira apa boten? Iki saiki penipuan, makane nek kowe golek bojo aja liwat HP. Temokno wae langsung, kira apa boten? Pas video call sik luar biasa. Bareng parane rono lek utune rongos kira-kira kepiye. Situ ta ora? Peraya, saya kan serba tipu sih. Aku lu gak biasa nonton di jalan. Seret, kalau motor PCX rambutnya apa? Melaku buatan, apa menyai keri? Ya tak budak, wong nong-nongan. Ini apa buatan? Tak budak. Wah, sopo cah? Budak. Lihat, bareng tak salib, jebule memang pemburi luar biasa. Dari belakang kayak Luna Maya, tapi dari depan koyo Mas. Nah, gue ada madeg sediat aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Engkang terakhir wala aku liwalidain. Wani karo wong tuwa. Magane niki kula jenengan sami ndongake muga-muga keluarga besar saking almarhum Bakar Simah putra wayahe wonten Bapak Sulistyo, Bapak Suntono, muga-muga dadi anak sing bekti. Bektine anak nek nalika wong tuwa wis ora ana, paling sithik anggere bar salat kirim tapi ora tapi ini lho nggih. Engko nek pas wayahan masal mbok aja sek mentolo, wong tuamu mak kirim mek 2000. Lho kene rata-rata ngono ta nak? Wong kadang-kadang iki gayane perkara isin, tulisane iki apa arwahe pirang-pirang. Dulu-dulu tulisannya hamba Allah. Lah saya tahu deh, arwahnya 20 deh. Itu piro nak, ini membuat. Butuh kau tak usah ngaran hamba Allah. Masa lek jenenge Pak Amu mbak tulis, baru nanyain ini hamba Allah, nak bingung aku mau. Anak dulu kau apa buat? Orang aku di mana nih? Aku ini hamba Allah. Makanya butuh kau dipikir, mau kira-kira ini di diserak tinggalan di sini tua. Tatumu dhewe. Tinggalan tatumu dhewe. Lho bayangno ngene iki nek didadekno dhuwit pira? Ngono kok pentolo mangke 2000. Lah mamu wis utake nek dijuwe tok sitane. Boten 2000 to apa ton? Anakmu TPK wae 5. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun mekaten ingkang kula aturaken dengan pun saya kula nggih kudu ngombe. Mekaten ingkang kula aturaken mungkin kita terus ilmu ingkang manfaat, mungkin kita dengan sami saged nglampahi napa ingkang kula aturaken gangsal wau. Napa-napa Bu? Ora kadang iki kok. Wong sing sombong, wong sing ninggal salat subuh, wong sing gorok, wong sing nipu, wong sing wani karo wong muga-muga kula dengan sami dadi wong sing saleh salihah. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus keturunan saking Bakar Simah binti Parki. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman 'ala kulli hal. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al ma qara'na min al-Qur'anil 'azim wa ma halalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma sallayna ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma ta'allamna fi hadzal majlis wa ma tasaddaqna fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasilah ورحمة منك نازلة وصدقة منا متقبلة نقدم ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وجميع من أولنا في ترتيب الفاتحة والنفوس الخاص عبدك الفقيرة بكر سمة بنت بركي اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعفها واجعل الجنة مسواها اللهم بحق سيدنا محمد وعلي سيدنا محمد لا تعذب قبرها اللهم بحق سيدنا محمد وعلي سيدنا محمد لا تعذب قبرها اللهم بحق سيدنا محمد وعلي سيدنا محمد لا تعذب قبرها بجاه حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم
Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina amin. Alafu minggu. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segenap kru dari Widi 1990 Channel mengucapkan terima kasih telah mendengarkan rekaman suara mengkaji agama Islam dengan tema pedoman hidup makmur. Semoga bermanfaat.